Wong awake dhewe niku sedaya dikongkon kusuk ya angel. Kok kula lan panjenengan Sayyidina Ali niku dites kusuk ya ora saged kalih Kanjeng Nabi. Yang dinilai Allah adalah usaha kita untuk melaksanakan salat. Salate kadang sik mikir ning ibu-ibu mikir brambang, sing bapak-bapak mikir kunci motor. Gitu. Sik bingung aku mau janjian ngopi karo Mas Agus. Ya. Lho niku wajar. Yang terpenting kita ada niat untuk melaksanakan sholat. Babakan khusyuk si keri. Luweh-luweh sakit khusyuk. Carane khusyuk pripun? Yo angel. Tapi kula natos diparingi pirsa, nek kowe pengen khusyuk minimal belajar artine. Teng ngene surat Fatihah nika. Kan bacaan wajib di dalam sholat adalah Fatihah. Tiang sholat, nek ramaca Fatihah berarti sholatnya mboten sah, gitu. Nah, pas bacaan Fatihah niko, jenengan angen-angen artini. Niku sakit khusyuk. Niku sakit khusyuk. Minimal ngangen-ngangen artini Fatihah. Niku sakit khusyuk insya Allah. Lan nek sakit meleh, ngangen-ngangen artini tiap bacaan doa-doa. Wah, niku top maleh niku. Estu niku. Jos jaduk tenanan niku.